Kilo saya upload ya lan. Kok luwe lan nore, mama lan. Kok mulai pasar mangan walu kayak kilo tak pirang-pirang kok. Malu hanya, Mam. Masak apa kok? Njukune wong kakek duduk ngono iki yo. Enak ya. Tekan deh. Ayo njora lomboke glondongan iki. Alah yo wis mangan oh eker ae. Ya, roboke. Ya. Aku aja kode kowe. Ora mangan kok apa julang gua pede men. Ya. Sumpin to. Nah. Makan saya to. Ning ning nih. Nanu bayi gerange ngolong-ngolong. Wes. Oh iya kudu dulang kaya ya nah ya bayi gerange dulan ya. Bunyi nih. Tombol kok abang nih, Jo. Tapi to. Abang. Ijo kok ketok, wong kulit kuning. Kok enak kendang ya nah. Nah, ning nang. Oh.